kaya ngono semangate Mbak Uun kanca-kanca. Le maringi support jenengan kaya ngono. Nggih Pak Bagong. Lah iya ngono kuwi. Ngene kan luwih sigrak luwih semangat. Ha iya. Aja nganti peh kono berduka terus disupoti laler mengeng. Aja, malah saya ngenes kuwi. Iki butuhe rene iki golek pangripuring rasa kok ya men iso kumpul karo kanca-kanca. Ha iya. Iya. Ya Mbak Un, tole kok ora melu ki mau tole sindu. Anu sekolah benjing. Sekolah lak benjing. Nggih to. Oh, lek bengi niku mboten sekolah, mboten napa-napa dijak. Cara cilikan kula niku mbok malam lebu tetep melu bapak. Tilem teng mburine bapak ngoten niku. Anggere jam 1 bengi metu sego pecel kula tangi lilir madang. Bar madang wareg turu melih. Nganti tancep kayon. Lah oleh napa terus? Oleh go pecel tak kuwi. Ayo nggih. Ya Mbak, yo coba suwe ora gabung iki. Ayo. Napa rengu? Nggih rengu, nggih. Bawa to, Pak. Nggih, wae kepiye to nganti ra bawa ya ora iso jlengno. Tetep bawa lek sampean. Nono. Ayo. Menengo ngono lho, karo gamelane dhewe ora apal-apal ngono. Nono semono. Sing ngeploki bojo kula dhewe. Lah, ora apa-apa nggo dolop ora apa-apa. Malah apik ngono. So lek Bukesi nyindani Prap Sarwanto ya aku. Iya. Iya, istriku itu. So ning Mbah Mayek ya. Heeh, Bukesi naga kok kiwa kotakno langsung Bukesi. Hur ketekung. Iya. Malah cekel karo Satpol PP engko. Diantem iki Satpol PP malah. Tangkis. Ya Mbak. Agawe rucite gale menika wonten ing angkepareng WA nyuwun gending tombo ati kagem kanca-kanca saking Polsek sugeng mirsani ngantos goro-goro mangke saking Pak Lurah Bimong. Oh iya, matur nuwun Pak Lurah. Nggih. Nah, wingi sing mayang daleme Pak Lurah Mas Kangko ya. Ya ora apa-apa. Yo nelpon aku ning takon tok dhek. Wis ben ora apa-apa kaya. Ya Mbak. Nonano upama munduta rakmi ibarat wong numpak prau Mbak Un apike kaya ngono suarane saiki nurun ning anake wedok.
Wah, iki jenenge gandes. Lho, temenanan. Nek kaya melu pentas. Nyaut mike mboke. Ayo, nek kiwane saut tengene saut mik telu cekel dhewe. Arep nyinden apa bakul mik ora? Padahal buke anteng lho Mas. Lek pas ngantuk antenge. Temenanan. Matur nuwun Mbak Uun. Yang ngene jenenge waranggana profesional ngono kuwi, Truk. Nembang apa wae sing klasik ya tetep berkarakter, sing kreasi tayub ya tetep apa kuwi jenenge menjiwai. Ha iya, wis ngono kuwi. Angel regane larang yen ngono kuwi. Ayo. Yo saiki genduk salindri iki ya mesake. Sesuk ya sekolah nduk sampean. Cek. Kula. Nggih. Mboten. Selasa ka sekolah. Mboten. Lah kok ora sekolah? Wayahe libur. Oh tasik libur Nggih, to. tasik libur. Oh, iya syukur lek libur. Lah upamane wis masuk sekolah ngono sampean apa ya tetep nampa job lek bengi ngene? Nggih. Lah lek sare kapan istirahat? Lek sare ngoten niku nggih jujur teng mobil ngoten niku pas bubuke teng mobil. Mobil saged. Nggih. Oh, neng mobil saya nek bantal, kemul, guling. Nggih, komplit. Mobil kados omah ngoten niku. Wonten kamar mandine nggih. Aja-aja omahmu kok dol kok dituku mobil kuwi akhir. Nah, berdiri ya, Nduk, mau sore ana ta sing dipinangkani pamundhut ana sing nyawer barang. Jumeneng niki nggih. Nggih, jumeneng. Nggih niku maksudnya. Nggih. Jumeneng, mau ana ngersake apa jenenge podang kuning. Ana sing iki kepareng nyuwun sekar gubuk asmara mau sampun lewung lan ugi menika panyuwun saking Bapak HR Joko Waluyo SHMH iki dipundhut. Nggih niku. Kathah sanget nganune. Napa? Sing request lagu niku lho. Nggih. Niku ugi wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi pandemen Ki Cahya Kuntadi wilayah Wonogiri Timur. Ha, nembe nobar pagelaran dalu menika wilujeng makarya mugi madangkara anjayeng bawana. Amin. Nyuwun langgam rengu. Nggih. Suwun saking kula Kuncara Adi. Wae nggih. Menika nembe kemawon kula aturaken Mas Kuncara Adi. Nggih. Sampeyan nembang anu ya, pedang kuning ya. Podang kuning. Nggih, siap. Ah, podang kuning sik tak duetne karo iki ratune podang kuning. Oh, nggih, ratune podang kuning. Men enek wo kolaborasine Ratu Podang Kuning karo Ratu Loro Kuning iki. Piye ngono? Loro kuning. Nggih. Loro kuning. Loro kuning tegese awake kuning ngono kuwi lho. Wong Ya, awak kula niku jliteng kok kuning. Alah le wong kaya sampean pira wene golek white ngono iso putih. Sontekne ngono iso resik putih, gampang lek ngono kuwi. Lah ora kaya wong anu kalau nyegat ning prapatan kae lho, diprodo kae lho. Pengen walah nganu, badut silver manusia silver. Manusia silver kae. Ah pengen putih nggih, gampang asine. Piye? Jegur gamping niku pun putih. Malah nganu, niku mengke to malah menglupas ngoten niku. Nah, iya. Kados perawatan yang paling mahal gitu. Oh iya ning ya aja jegur gamping to awakmu eman-eman no. Mesakne Pak Bukmu no lho jegur gamping ngono. Heeh. Lah tak jeguri malah ketoke malah apik kuwi. Isih cilik. Tak jeguri kepinterane men saya profesional ngono lho. Iya. Semono e, bocah semono e. Ayo. Kaya sak umure kaya sak dhuwure Umi lho si anu ini Ken iki ngemun aku. Lah nggih malah gede kula. Ah iya, janjane mangane ya akeh kowe ya Ken, gede kowe ya Ken. Nggih wong Mbak Umi niki mame kedhi oleh kula sak piringe. Dadi wis bleb-bleb. Nggih tegese kula nggih awet enom to, Pak. Oh iya. Ya aku sing nganu sing nuweki lho malahan nggih. Mosok ngono. Wajahku boros. Sampeyan dilungkas kan nganu kan, apa jenenge semakin cantik. Lah aku 10 tahun kas wis kaya ibuke sing kaya. Sapa? Mbak Tutik, Mbak Gisel. Iki cah loro omongan kaya ning angkringan model. Lah ben wonten basa basi busuke ngoten lho. Ah iya. Bawane cah loro. Ayo jajal iki. Iki padha virale iki duwe penggemar dhewe-dhewe iki. Nggih. Ayo. Umi apa? Umi Mania. Umi Mania karo awakmu coba kan jenenge kan? Oh kula niku kathah.
Wonten Niken Salindri fans, wonten Sanindi, Sanindi ide, wonten Sanindri real. Heeh. Kuatah sangat. Wonten Sinden Bleguk. Oh, akeh ya penggemar. Wonten Ratu Kalosebo nggih wonten. Heeh. Lah bae duwe jeneng Ratu Kala Monggo barang kowe. Kala Sibo lagu lho, Greng. Gong. Kala monggo. Atus ndek wingi kula napa jenenge maem niku lha kok lawe kala monggo. Ah ya ora apa-apa. Kala Kala monggo- wanci monggo ki mlebu ya to. Wancine dileboni kowe. Ayo gek nembang gek nembang. Dileboni kawruh sindenan kang utama ngono. Ya. Yo. Yo. Nadyan Heeh. Nadyan nari bos kawure. Sinten riyen niki, Pak? Hah? Sinten Kese. Sut sik, sut. Sing menang dhisik. Walah. Sing menang dhisik. Jiro lu. Nah. Sik batu kertas gunting Ciro lho. ngono. Dalan cocok. Menang aku. Menang kowe berarti kowe isik, Om. Ya wis lah. Terus aku pengen kabeh. Yo, Om. Nadyan wujud temong peksi agawite lining Yo. halus manis nangsa make loh lek sulomu maring guyu Pak Nyapa mosok to? badian teman-teman kali lek yo rebutan apa to lek Oh pengen joget. oh njaluk ngeten nyuwun ngeten deh Pak Oh. Iya. Engko ana wektune, Sabar sik Mas Ulomo, sabar. Waktu masih banyak Mas. Tenang. Oper. Ayo Mbak NS, ayo. Narto Sabda dudu Niken Salindri. Nonano Goleki si podang janar Nduk, sampean ngerti yen Niken Salindri itu nama tokoh wayang wis prisa? kula Nggih. dereng Lho ngerti. niku sing pundi nggih kula kok madosi teng Google niku mboten muncul malah munculnya gambar kula. Wah, kowe mesti mbukakmu mesti micat tak kowe senengmu. Ya, tulisan nang Wikipedia Nggih. Niken Salindri wayang ngono. Lah nggih mboten muncul. Ora muncul. Nggih, saestu. Lah ngono berarti kurang komplit Mbah Google. Niken Salindri itu adalah istri dari Prabu Puntadewa sing jenenge asline Drupadi yang menyamar neng Wirata ketika itu Pandhawa bar kalah sesukan dadu karo Kurawa terus kudu dibuang neng alas 12 tahun terus delik neng Kraton Wirata Kutagara Wirata lamanya 1 tahun menyamar ganti nama dari Drupadi menjadi Niken Salindri. Niku tokoh sae nggih. Sae napa won sae niku. Nggih alhamdulillah. Niku menjadi abdi di keraton melayani anak raja yang namanya Utari. Namun kecantikan Niken Salindri itu membuat geger di negara Wirata karena adik raja yaitu Patih Kincaka dan Rupa Kinca itu keduanya jatuh cinta sama Niken Salindri. Niken Salindri itu bilang kepada Prabu Marsupati, saya itu sudah mempunyai suami. Suami saya adalah Gendruwo. Nah, ngono kuwi. Niku suamine sinten? Suami Niken Salindri. Gendruwo. Heeh, Gendruwo.
Saestu niku. Ning asline kuwi jagal bilawa ngono kuwi. Nggih nutupi men ora disenengi karo si Kencaka karo Praupa Kenca mau lho. Oh ngoten. Heeh. Kula So sampean tanggap Pak Likur tanggapan ora? Pak Likur. 24 tanggapan apa mboten nggih? Mboten ngertos. Ora ngerti. Lek ora tanggapan, engko neng omah nyetel YouTube. Nggih. Wah. Lakone kira to, Pak? Anu badhe dijak. Melu Terus ora lakone niken salindri. ora apa-apa lek longgar melu ora apa-apa, Nduk. Ning Ngawi. Ayo, ning Ngawi. Oh, nggih, nggih. Engko ya ora tak bayar wong kowe piye caramu lek golek sawiran pokoke. Iya. Alah kula niku dibayar maem tok pun seneng kok. Bah, lek sindenene kabeh mentah lho. Mendol. Iya, mung maem tok ora. Lanjut nggih, Om. Nggih. Pak. Ya kan. Iba bunga ing atiku Umi karo Niken bareng terakhir. Nano rasa ngeblong ora. Yo ben kok yo. Cirolu Nyanding bisa Cah lurus kok. Ya diaturake langsung ndandut kemawon esuk sore. Esuk awan. Esuk sore tempe dele. Meneng ora. Matur nuwun. Mbak Umi saged lenggah yen Mbak Niken ning kono sik. Nggih, kula lek digandhengne kalih Mbak Umi niku malah dadi angka 10 lho. Pak. Lah kok iso? Lah nggih kula ndoke terus Mbak Umi angka 1-ne. Oh iya, Mbak ndok ning sik semono aja ngendok sik lho ya. Mane-man. Heh? Mesti lho jenengan. Lho ora aku ngomong lek nganti sekolah ngendok tegese lek ora munggah ngono kuwi. Ya berkesenian monggo sekolahe aja nganti ditinggal. Ngono. Pasti. Tetep semangat ngono iki. Sampeyan ya juara ya, An? Juara. Juara piro? Juara mlebu BK kula. Sering izin kok. Oh, lah kuwi apa? Ngapunten nggih, Pak. Ora apa-apa, Om biyen ya ngono kuwi karep izin ngono kuwi ora Oh, nggih, masalah. mboten masalah, penting tasik mlebet ngoten nggih. Wonten tanggung jawabe. Penting mboten lali sekolahan gitu, Pak. Mlebu ora apa-apa, ora ketang separuh ya. Paling sebulan ping 3 kali, ngoten lho, Pak. Nggih ta, Pak? Sebulan lho. Sebulan. Sebulan. Winong karo Mbak Tutik ngancani genduk salindri yo. Iki dalam lagunya Lewong. Lho wonten pamundutan nganu sragenan lho. Lah ya Lewong ya sragenan Lali to. janjine niku, Pak. Oh iya to. Ora apa-apa, lali Kan janjine ya wow. saged. Nggih. Pilihan Oh, iya. terbanyak dari YouTube. Oh, YouTube. Nggih. Iya. Oh, lali janjine kalih Lewong, kalih Gelo, kalih tirose Bukesi ngoten. Dadi Bang akeh men kon tuku kaset ae Bukesi iki ora. Yo Mbak Tutik karo Mbak Winong yo nggih gerakne awake ben ora lesu. Ayo. Dan iki nganu guru senam nggih. Hah? Guru senam nggih nganu Mbak Tutik niki. Nggih, guru senam, senewen. Kita nanti senam pagi ya. Oh, nggih, siap. Iya. Ayo. 1, 2. Ayo nang, nang. Niki kewareken nih. Dari kebiasaan lebih nong ora kaget tau. Ayo sampean gendang. Kepen jeplok. Anu linggo sik aja mencolot lek winong aja. Wah ambles bumi malah dhek ora. Ambles. Antara jam plus bumi. Iya, ngono kuwi. Oke, kuwi disisihke sandale kuwi. Karo apa kabel-kabel aja nganti njrimpet tik, malah njrimpet awakmu malah. Ngono. Wes kepenak.
Panggungnya kados trampolin nggih. Peda banget ya. Jadi, nggih, ya. Traveling. Weh, aja. Malah ku ambrol tenan iki kok awet ae ora. Rana. Iya. Tutik meh senengane ancul-ancul terus panggunge di ngono kuwi. Ayo. Monggo. Nggih. Lali janjine rumiyin ya diaturake ya. Nganu. Piye Kan kan? pandu nganu dipun pandu sename. Pandu wis swarga. Maksudnya niku lho, napa di Iya yo, sing tenang kok tak warai. Siap. Oh, herdere to. Oh iya. Header. Rumangsane. Leader. Ayo. Yo, pasukan Madangkara. Siap. Monggo. Lebo. Ya. Lali Lali janji. Lali janjine. Ya, Cak. Piye kan? Aku mau kleru salah ririk loh. Iya, lah ngopo? Kudune kan irungmu mesti tak ciwel. Heeh. Aku gak sing mbok ciwel sirahmu apa mesti. nih? Sirahe sapa? Sirahe deh. Sirahe Mas Sulomo. Ora sirah diciwel. Mas Sulomo lho, ganteng. Iki pinter joget lho. Oh, masa? Iya. Oh ya nanti disuruh joget ya. Iya. Jan-jane kowe ning ngendi? Agar wakatmu. Aku pengen ini terus. Aku pokoknya ini terus sampai mbok anu. Sampai bawah. Aku pokoknya mbok gamen ini terus. Sampai bawah. Ah, Terima kasih. dijingkas sisan. Yo. Lewong. Lewong. Yo. Versi Jin suwaye. Non? Versi J kula suweneng kendangane Mas niku. Ya. Kayak Mas. Piye? Lek guyu ki mbok rasa mingkem dibrolne ae. Ya. Modelmu lah. Hati-hati lho kan. Engko lek jarak ngono roro ngadeg karo ompong iku. Kenalan. Teko Namine Mas sinten, Mas? Entekno. Ditekoni jenenge kok. Namine sinten, Mas? Napa? Noval. Noval Valen. Oh, Noval Valen. Iya. Oh iya, besok ikut aku tanggapan ya. Ngendangi aku ya. Ya. Jangan ra apa-apa lek kowe lilo aku. Kan tenan. Saestu. Heeh, Lah jangan. mengke kendang Jaipongan jenenge jenengan Pak Heru. Lho iki kabeh Jaipong iso kabeh kowe. Pak Heru, kok semedi? loro atiku. Oke, tak loro ati. Yo, lewong yo, Yo. lewong nggih tutup. Ayo. Yo. Duk cek. None nuno ting tang tung ting. Malaya ora. Oh nggih. Nggih. Yo. Yo. 1 2 3 go. 1, 2, 3. Infone Mas. Sing tenang Mas. Yo buyar ya Mas yo. Ayo kan. Oh ya buyar Mas. Ayo. Kaya. Ayo. Kaya Mas. Ayo. Yo
sami-sami genduk. Yoyo. Nggih, genduk niken, matur nuwun. Nek pas blonjo ning Solo, apa blonjo apa make up utawa sandangan mampir ya. Mampir nggih, siap. Matur nuwun dhumateng Mbak Winong, Mbak Tutik. Mliginipun keluarga ageng Ibu Suji Hartini Sagutra. Lan ugi mempelai berdua menika saged kulaturaken anggenipun atur panglipur wonten ing session goro-goro. Ya tetep moga-moga berkah kabeh ya, Tru. Amin ya rabbal alamin. Balik dandan kaya mau, Gong. Aku dadi ratu, kowe tetep dadi pati. Oke.